Sing duwe pabrik bubuk sak pawon. Yo. Weh, hey, ayo ayo wandira joget. Dinteni kamandanu ngene. Yo. Yo. Hey. Aja disikap dodone, Diman. Yo. Dodone Diman. Wayang ganas, jago ganas. Yo. He he. Ho ho. Ayo. Kendaraan Masengkok, Masengkok Ayu Wandira celukan konene diceluk Kamandanu bisa foto. Ayu Wandira konene, Ayu Wandira celuk Kamandanu dawung rene yo we eh ho ho yo bersama kalakan desa suko rame yo jambok burung. Ayo mas Tone, coba ngomong Tone, sing bantel yang mencut. Weh, yo, ho, hey, ayo, kurang dua kali. Yo, wes, iki, ojo leno pangedane, tiba sedikit dandan yang malakan. Sing rapat, ojo disikap. Yo, langkai ditoto jangkai sing api yo kurang satu kali lagi we he oh oh yo yo ngono wes Ayu Wandira Mas Adi kene ne digoleki Kamandanu saka dawung tasangonane wes jurus leno pengendane ki gandenge Kamandanu karo Ayu Wandira sing duwe suka rame rame Ayu Wandira do wes hey oh oh hey hey rene do Ayu Wandira gandeng karo Kamandanu dawung ki yo wes dilon wah kaya brebes dan piye sing dadi toto tertipe main neng palagan yo ayo masuk please ojo lena painane siblah dadamu ki dandan ning palagan yo yo ojo bangkren bangkren kaya wong udune yo hey oh oh wis jengklek sik please kowe jengklek ning orkes nyawer jengklek ning tiban gak nyawer yo hey satu kali kurang dua kali yo. Wes. Iki dodo. Iki bau tandamu. Wes. Jaya nang rapat. Tandamu sing rapat le. Panas tuti. Tandamu sing rapat le, please. Yo, aja wae singkap. Aja kaya ngoleser ngono kuwi. Yo. Hey. Iki bau iki dodo. Yo. Es gedenan, gede sing mecut, gede sing ada. Ge, iki pun dugi paripurna ning acara kula sampun acara paripurna
Sono Kulo anak mau nyambake saking panitia pilih wonten tuna lepat suguh kupuh ten palagan tiko sukurame kulo anak mau ngapunten santri pun lan sepina malih pilih benci undangane pun meniko saking bangde Kanigoro ugi saking sawentar Kanigoro tuna lepat. Songko Cambo Sakti jajar Silopuro yo wis munggah ning sasana panggung pagelaran yo cetho dulur Bapak Sadi Songko Cambo Wulung Birowo yo yo iki pendekar yen yo laku jlontrane digawe di Toto Jangkai derek aturan wasit derek aturan pandangi piye sing dadi Toto titip main yo ki Bapak Sadi saka Cabang Uruk cetok dulur Surapura jajar Cabo Sakti yo he yo kilo es go yo ora popo he ho oh yo sumerat koneng seminar suryo wanci sore eng terminal Blitar kali go biro campur sari pake pedalku karo kowe Bapak Sadi Jopo Montroni wis opat-opat sadolanan iya man yo he yo iki he yo kurang satu kali pelaku alon-alon yo iki kumrengenge mas Danu dari sampun hadir teng palakan. Hei, yo, hei, dulur dari jajar Surapura, Cambo Sakti, yo, sing was kita, sing tata sing rapet, yo. Alas paraten iki, yo, aja dudur, yo, aja dudur, yo. Lakonku, yo, dipotong satu, yo. Kebijakan di Pak Landang, nggih, sing adil. Yo. Tresnanmu. Hey. Ho. Hey. Yo, salaman. Ke aras pipiku. Yo. Nggih. Sepina malih. Kula aturaken matur sepandhuwun. Kagem jawara pratiban ingkang samenika sampun rawuh wonten palagan. Dari Jakarta saking paibuan Cambo Sakti ugi saking Wisanggeni Sumberi dan juga dari Satrio Samudro yo ki wayang dadi pendekar kabeh sing awas sing waskita yo yo ki dulur teko Wisanggeni Sumberingin Litar sisih kulon yo yo, derek aturan wasit. Derek aturan pelandang. Piye sing dadi toto tertipe main ning palagan. Yo, gamelane yo. Yo. Wayang nom ganteng songko isa ngedi subrikin yo ki bau yo ki dodo wes
Yo. Hei, ho oh. Ora apa-apa. Bapak Wagiran saka Cambuk Wulung. Yo, ki weteng iki geger arep dodo. Milih sing ndi? Yo. Aja lena pangedane. Luwe becik patenono. Oslo, Oslo. Yo, ora apa-apa. Yo, pendekar biasa. Yo. Satu kali lagi. Wes. Yo, akal kok digawe. Wes. Hei. Ho. Lewakin cah. Ora apa-apa. Wi, si mate kebolan dong, ora apa-apa. Sepan. Yo. Bapak Wagiran saka Kalimantan Barat. Yo. Ayo, Pak Wagiran, coba montrone sakne. Piye? Opet sodolanan Kiai Samal Diman. Oh. Langkae, jangkae. Wes, yo. Tangka kowe. Ki, bau, yo. Hey. Ho. Yo. Jopone digawe. Jiwa raga. Sing tatah yo ngono. Aja lena pangendane. Yo. Wes. Oh. Hey. Ora apa-apa. Satu kali lagi. Yo. Urip ana kota gedhe. Wes. Salaman. Yo. Kabeh kanca yo. Kabeh dulur. Ajang jalin tali silaturahmi wonten palak. Yo. Kaligo, Birowo, Laras, Campur Sari, dan juga didukung youtuber-youtuber yang senantiasa meliput kegiatan tiban di Kabupaten Blitar maupun Tulungagung dan juga Malang. Eh, meniko Putra Jiga Wirawa. Yo, ki wayange. Dulur, soko Wisanggeni. Cetok dulur, Jambu Ulung. Mas Paimo. Yo, pas booking cenglek walolko. Ho. Yo, dulur saka Sebiringin Wisang Geni. Aku isih mampu. Cetok dulur saka Sahulu. Pak Paimo. Yo, pangka kuwe bocah kuno. Jago ganas, yo. Ho, yo. Ki bau, iki dodo, yo. Langkai digawe, akal opo digawe, yo. He. Opo. He. Ho. Yo, Pak Paimo. Coba mantran sak nih. Upet-upet sodolanan Kiai Samandiman. Yo. Sing tadah aja lena pangendane. Yo. Ya ya oh, ya ya oh. Wes, jago ganas. Yo. Gae. Akal oko. Yo. He. Ulang satu kali. Yo. Sing awas, sing waspada.
Jago ganas. Hey. Yo. Oh. Oh. Hey, hey. Oh. Yo. Wes, salaman. Yo. Yo.